Dununge rasa kamanungsan. Iki pancen luwi jaman edan. Do ora menjoko. Menungso pancen wis kena hamu dimangan lan apa pancen wis mati, malah ana pawarta sang Dwija kaperjaya dening siswa. Oh Tuhan, iki nrunyuhi jaman kunyang. Ana ngendi dununge rasa kamanungsan? Iki pancen luwih jaman edan. Serat Kalatidha ora mung jangka, manungsa pancen wis kena bendu. Amengudi mangan lan turu. enak nanging ora padha. Endi kuwi kang laku utama apa tumindak murka? Waduh cilaka. Nudi ngata Betara Ismaya.